Dijal ora landep iki. Ya dijali lek ora landep. Masa ora landep. Diantenan. Are ngisin-isin ki wong. Edan. Awas dinggo no ya. Ayo dinggo. Dijal diantenan no ya. Wis dinggo dijal ki. Lha. Wah dosa kae. Resek. Wis dinggo wis ya di atas ban mandi Pak De. Wih. Wah selamat atas ban dah. Oh, ayo dan tenan nih. Waduh wae. Asem. Cuaca aja untuk blunder. Ana wis wis. Oh. Dia kali. Ah dah kali wis. Dah kali pindo. Ada yang 10.000. Wis apa regane teman jenengan? Iya. Kok langsung ngetokke duit. Koncoku tak jane tan pasar pitik ya sapal. Kulino. Kulino soalnya dek. Ayo mbok jalan. Heeh. 35 yang regane gogo itok ya. Apa? Ate. Ate 10.000. Molas batan iki lho. Molas bat oh boleh. 15 bat ya. Sisi selawe. Kula aku bengi-bengi. Ora apa-apa. Nang toko celemut. Hah? Ramu rep. Ah, engko dimet urip. 70. Semir mulih. Di bare pecah dung. Ora pecah to? Sabete kono mledos. Lho ora pecah to? Kono dijal. Endi? Kono. Ya tak sabene nggo namu gabitno kene sik lara ra yo. Gabit kono, gobat gabit ki ngono. Eh, ses. Apa bedane manuk karo kucing? Nek kucing cekel ndase dilosos gulune turu nek manuk tangi. Manuke cecak rawa. Cecak rawa dawa buntute. Buntute sing ngake wulune. Tamlo li ora dalku sing. Oh karo kucing kalah manuk ya. Brakot repot. Kucinge galak ya. Rapotan 70, Dik. 70, Dik. 15.000 jarane. Wah mundak kok. Ya nyali malah ya ngerti wah wes wes ora nek blonderaan carane ngene iki baul lah ya. Ya sebentar pasti besar ada wes apal regane kerep tuku jelas kuwi ya kerep ndelok YouTube bareng channel Mangun Jaya. Mana sebenarnya loro? Coba. Ya. Kembali 5.000. Tolong. Mana seloro? Kembali 5.000. Malas saya loro. Malas mana? Ayo kerasa gede. Cok telu lima. Cok 35. Cok telu lima. Malas loro. Susuk gang salah ibu. Lagi. Malas loro. Beri mah tolong. Cok telu lima. Bisa 15 sih semangat bu bisa telu lima tolong mas makasih sebelumnya loro 15 sebenarnya wah duit tak ting celorot harap malas sebenarnya loro bisa rana kayaknya bagian delak tak sarupet ini oh rama mendelak ini aku jatah aku ada munyok ya garuk sepita lima 100 rah payu 100 bengantek meteng nek payu selama rompulo 15 10.000 5.000 yo bapak 5.000 nyo manut manut nyo manut kancane ndak rauman loro-loro wae kancane kae ndak rauman ya itu yang bisa itu karena sih nah bisa li apa sih sepira sama lu dong bisa tak ada ya kok pira lima sih kok tak ada ya kok cici lo yang ini kurang mangai pun oh tapi mau cuma lu oh tak ada sih kok oh ini ya sama lu dong ya sepira malas ya sepapal lima kurang mangai bu sebagai
Hah? Saiki kok. No, sampeyan iki. Wong siji, wong loro. Apa? Wong telu. Oh ya apal. Apal wae. Apa Pancasila ya apal kok. Padak ira apal. Nomor berapa tempat wacane? Hah? Nomor berapa tempat wacane? Kerajaan ya dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dampar pemisahan perwakilan pada era apal wah cepet tak cepet ke kok beko apa arangnya mas aku apal Pancasila menurut apa juga mau plastik ding plastik apa plastik ding bayar 1000 bojomu ra melu tadi sama lu rumah lu pas bayar? Wih. Ya. Ayo, siapa yang bayar? Orang lima lagi mau. Orang, ayo. Siapa ne? Pas bayar? Berong, bayar saya. Mana ibu? Ah, bayar saya kalau. Mana ibu ne? Kerasa ke kari ya, gocek saya ya. Beri? Berasa. Ya. Bayar kayak ira apa? Ya orang bayar orang kayak ino. Kayak iseng kok. Ah, ngojot melayu. Ngonoan langsung bare entuk jot melayu ya. Nangga. Pepet tinggalan jot melayu deh sarunge keri. Kerasa tahu. So, sarung. Ngonoan kon wayang kulit kae kok Bagong li tadi. Ya Bagong. Petro Jakarta Bagong goleki. Bojone pepet tinggalan jot melayu deh. Ngono ya? Apa? Isih oke lah iki. 5 ngepapat. Yo jo 5 aku ra bathi no. Batu rek. Mangga Ibu. Siap. Sadae. Sampeyan dinten san, mangga Ibu ne. Lamun ndi? Loro 20 mau ya. Oh 15 baru. Hati. Angel ini. Angel ini. Loro 15 nih. 15 buat. Mati koran gue. Hah? Yang nggak dimot urip. Ada mah? Habis. Sing cilik ya ono kok mas. Paling kecil. Ah. Tutup kayak gini. Cilik ya ono. Cilik barangnya gede kasih hati. Cilik nih telusap telusup. Are gede lulak-lulak pilih di gede lulak-lulak gubat gabit gitu nah ini mereka Alfa ini duduk Alfamat ya Selawe orang potong Selawe nya 20 nya 15 dah 10 puluh roh 5 kebatan 10 10 puluh roh 5 ewu eh? Mana ewu cici? Loh roh mudirin aku ini kalau aku beng kalau aku bengi-bengi yang toko celemut ya jam telu bengi mau jam 4 hujan buatan sakit pedot mati? Mati tetap panjir dong lagi orang jam ya orang jam ya yaudah gak nyah tak tulisannya sih ini udah jal-jal gitu terus meledak di jal, meledak di buang ke aku ada tanganmu. Ya ora, tak ora arek ngene rasa ilang iki. Mati male ndi? Iki lho. Mati. Mana iki wis dijalke tak jalke nek lapori polisi kaya nya. Kalah-kalah. Tak ora-ora isane. Sing gede, ini panjang larang nasi rombel batan ini. Regane swita ibu. Apa kok? Rempotan swita saya ke tang puluh lima, tang puluh, 35, telung puluh. Dah, Selawe bro. Orang iso nih, Selawe. Ngaceng, macung Selawe. Selawe, mau tenan anda? Tak kirim deh. Iki lo, tunggu neng. Besok berapa? 5, saya ketemu ibu. Didalnya apa mas? Didalnya berarti 1 juta loh mas tenan mas pas hitam pulau, swita, saya ketemu tang pulau, ya telung pulau bu, ini Selawe
Paling ngenteni 20 ya tar. Ya ra iso mah gedhe Mas. 20 bati siji, 20 siji ngene lho 20 bae. Sabate kan 1000. Ya loro selawe. Oh, abot iki. Batu mana ibu? Wis apal to dhek kowe dhek? Kowe tak dongake dadi tentara ya dhek ya. Ora apa-apa tugase nyang alam gaib. Ada. Ya. Mula. Dah selawe. Ya wis ngene ora apa-apa ya. Selawe. Lagi terus 20 ta. Ya 20 nya. 1 jam. 1 jam 5 ibu. Ya dah 20 ibu. Loro. Ala ngene. Pamulo. Mau ya wis. Kayak murah gemang. Taspen garek telu. Selawe 20 15. 10.000. Lama lebih itu, 5.000. Taspen. 5.000. Mun ada susu tak bocek. Ya, 5.000. Susu tak bocekan. 5.000 nah. Wis ora ketoknya ndi panjenengan? Wis ora nutuani Mas, tak ditani. Mangga, Bu. Mangga, Bu. Mangga, Bu. Besok 15. Pasti gratis. Ya. Pasti gratis. Pasti gratis. Pasti gratis. Pas, bisa emun. Ya. Mangga, Bu, nih. Ngacung Rano, bolak balik nih bolak balik ya peso, peso, peso terus, loro, orang boleh ibu pas gak bisa, pas lorong puluh pas trendy bolak balik 5.000 tas ban mana yang mana tas ban mbak tas ban, mbak guna dong. Nggak ada susu tak gocek. Murah pun. Hah? Lakon duwe mbane nggon aku kuning ini iki. Kuning. Ijal loro dalor ngono ijal. Ya ya wis. Oke niki welet e parani udet. Selamat. Oh, melate parani udet. Ajane wah Bamang njoyo judhek. Senengane nyoting judhek wis cemplon pancen pinter ini. Wis lahir jare kalung usus ya mbok ora ngerti mbok. Selawe 20 15. 10.000. 10 meneh, ngajeng. Hah? Ana ndek lunga iki? 10. 5 10 gelem. Pelawina lah. Eh gelem. 10.000 berarti 9.5. Bade oke yo. Bade oke yo ben. Judilan ngono. Lek kula bengi-bengi nyantuk celemut. Ngombe sik mangane semaput. Kadang sisa. Minum. Ojo. Ya? Ya. Ojo tak idoni ya. Ya. Idoni ya. Di plendonge kaya kondom Mbak Tarno, plendonge kaya kondom. Asem plendonge piye untune ra aneh. Palu nih jura, Pak. Palu, arek siji 20. 20 apa aku iku wisan. Oh iya 10 ngerti toh, ya. Harta akali ngerti ya, Mas kowe iki. Woi, sebelum. Paling lebih penjara. Juga 20 tahun mutar penjara. Ya, ya sampai cutek emang kan ya cutek kan hanya tentang siapa? Hanya tentang bakal kira rah viral. Beribu. Mangkat nyutek bakul kiri ora viral. Ngene. Tapi gratis. Gede nya. Pulpen. Sekolah rai. Iya, Dek. Ora ada sekolah sing ngono, Pulpen. Bojomu cek penak. Ono pulpen to. Isin ta. Mangewi ji. 10 loro. 3 4 5 6 10.
1 sanga 10 11 12 10. Ya ben gone 5000 kok 10000. Mundak suwe ya. Saplai Covid iki lho mundak. Wong saplai Covid iki mundak kok. Kowe ora ngenteni yang ngerenteng nek mundak. 5000 ra. Wis 35 gogo iki saiki 32. Aku tak ana arep mangan jaya cah loro. Ah, di setting ya kono rana-rana ngono. Aku mau ngombe sprite ae kono enggak gak. Tamlo loro. Tapi ra ngon bayar tamlo loro mundak. Mundak 7000. Oke banget mundak itu. Ya untung mangan dhewe. Ya ora iso wong aku partneran ya. Aku kan metu dheweke. Ayo di setting kok. Angle di setting agar wong lenang tok mbok nyetem wedok kae gen kaya kodok ya wong arek ngencis cus. Ya apa? Angel angel. 1 juta. Eh tapi bohong. Wila balik lo dari iki. Yo cekel gede ra. Renamu gede ndi? Hah? Ulam. Oh ya, 20 ribu yang gede, Mas. Yang ini? Oh, 5 bat. 20 ribu semua. Berarti 4 biji. 4 mawon, Nak. King mriko pun 4 biji. Cek-cek deh. Buntel gede. Kuwi dadi kanca kuwi kreatif. Iya. Ora juta hudu kancane cemplon utak hudu. Kocak rempek. Kocak. Mangat sih. Pengnya manja besar. Mau ditampani di tangan mana? Tunggu kursi lo, kayak kursi biru kaya. Kau orang gak mulai, gua kena yang ngun. Rambatang, 10 menit. 10 menit. Rana, 10. 5000. Wah, kayak mau apik lho. Apik. Oh, iya. Akik kiai tundung ribut. Wah, nganggu akik ini sirik ini ada siji. Uraleh mangan sabun. Mas sabun mumpluk no. Aku mumpluk ngelapi kowe. Tambulo, tolong mulo, selawenya. Rambulo harma. Malas. Dah 10.000. 5.000. Waca dari Amerika 5.000. Dene sak mene 5.000. Wis 10. Mau ya wis ngono wae kok. Ora tak gagas dal sesuk. Ki, 30 harma. Selawe 20 15 bayar nasional. Lar 10.000, 8 5.000. Selasi. 5.000. Wis cembur bojomu ra. Berarti kalau ngomulah mulih dilem ngene iki genah. Nek lem ilang berarti isolasi ilang berarti nggo nguyuh nah. Dong. 5.000. Oh, kemang lah. Wis lah dalah bojeleng bojeleng. Oh, gelem yo 5.000. Rarung gelem senengane nglibet wae. Oh. Pengen. Ya wis. Hitung pula, sebita, seket, 55 bayar 5.000. Hah? Ojo 5.000 itu yang balik juga pengen telusi, ayo. Sekali gak dur, tangan gak ngisar, ada nyanyi balon ku ada 5 der. Hitung pula, tak, seket 55, tang pula rumah 35, 30 nya biar kenyang 20, kita ada. Dadah. Dadah. Ujannya siapa? Hei, dadah. Tampul, telur lima, telur puluh. Dah, selawe. Ayo gini, rong puluhnya, sebaik terus. Tetap gelem, mencah lor oleh ngacung. Rong puluh mana? Tolong beri, Mas. Rong puluh mana? Ya, makasih. Ya. Wah, Bapak, salam mana, Pak? Terima kasih, Pak. Baik. Pray tadi? Pray. Oh ya. Oh ya, ada lagi, rong puluh, Ibu. Gana, rong puluh. Rong puluh mana? Loro. Loro tang puluh, Ibu. Ya, ditenti. Sisi loro ya. Apa nek nah, tenang kaya tongkas. Nek ujug-ujug lali. Wong biyen nang delanggu ya ujug-ujug lali e. Digel ora landep iki. Ya dijali ora landep. Masa ora landep. Eh diantenan. Are ngisin-isin ki wong. Edan, edan, edan. Awas dinggo no ya. Ayo tinggal
dijal jam tenan kok ya. Eh tinggal dijal kae. Lah nangemu ae. Wah dosa kae. Resek. Lah iya dinggo kok. Rasa gratis. Memang licik yang ngono kae, Ben. Sana gratis. Wis dinggo dijal kae. Eh jani kok. Cari ra landep. Ya? Resek-resek. Gratis. Wong pinter dikena dak kali. Oh, wedan. Arene wong kuwi. Ayo karo Tegal karo orang kok. Wong bubliket iki. Ah, saya ketek iki. Wedan wis. Arep. Arep. Nah, bayang wis. Suwen. Lah kok mate biasa aku. Aku bangane mumet ra masalah aku. Lah aku bojoku bojoku senenge wong aku entuk. Seneng ana bayar 7000. Ning kuwi nyamang tok ngambung 35. Ngambung cawat le dipeme. Daripada cawat tak ambunge mending gue kae masker dadi loro ya. Ngono wae. Oh. Eh, lha iki karo bojomu kae. Endi? Ra iso. Sapa? Apa? Bayar padake wong tipis. Begini masukin. Begini kalau iso. Begini. Upeng upeng. Berat sih. Berat sih. Nih. Baik bakul ki nyerakno lho. Kene. Lah, selamat aja. Cium tangan aja. Kowe ndi bojo dong? Wong. Hah? Wong. Wis tak ninggal siri lho. Makasih. Hei, hei. Yang ini masa ora oleh. Aku ya lagi mikir ngeres wae. Dikene lang kok kira ketara iki. Hah? Dikene. Ora mesti. Nah, ini ya gobat kabit ki tok. Tapi jane iki. Oh, dikuwi gol mlokro. Heeh, gobat kabit ki tok. Ya ben bangane ra duwe gobat kabit ki lumayan. 5000 batu jam. Mangan batu jam. Ladung wis dienggo balik. Jane aku ki yo ngerti wong aku ngalah wae. Ya. Iya aku mau. Aku ngerti dak kali jane ngertu batin. Wong aku mau ngalah wae wong. Iya aku kalah bukan berarti kalah. Ngalah harus kalah beda. Kita ngalah untuk menang. Lho. Nih. Mau ngapus sih ngono iki dosa. Mas aku penak mau ya kandhane ya. Angsare ora apik. Apa iki? Batur semirno kedopae iki. Semire arek sintek. Batu tok mawon loro 10. Siji 5000. Nek rasake cilik. Cabet. Baca. Oh rasake ya cilik. Yes, yes, yes. Ya? Pulpen? Taspen ya. Si arek rena tatilik sini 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 Mas. Tatilik sini sini. Ya. Mas. Si tatilik digendang sini Mas. Sini. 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 Sini ya, sini ya. Sini sini ya, sini talan sini. Jalan kasih dulu. Kasih. Ini jenenge. Dari mana Mas? Saya pulang ke Medan. Dari Medan. Medan mana? Ranjang. Oh, Peter. Salim, Dek. Ranjang. Jadi tentara dongae ya. Gelem ra dadi tentara. Nek gelem tak kaya dia. Bulpen solution buat dia. Apa apa? Dari Pak Dek. Langsung langsung. Apa apa? Kita mau ya nyo, Pak nyo nyo. Oh ya dia. Nyo, ya wes. Lagu ngono kuwi sing kira-kira rada kepiye ngono. Hah? Meteran. Meteran? Telas sih, Dek. 5000. Kuwi gelem apa, Mas? Batu. Batu? Wis, Dek. Belum. 5000, Mas. Landep wae untuk bajeng kok. Wis ora muni sik. Wah. Ora nggo ingan. Menamar tanggo iya terserah kon. Men aku ora kok. Wong ngene tangane mulama padha iki. Aku dijali lading kethel balik kene kok. Dosa dhewe karemu ora urusan. Tek kok malaikat iki wis ngapus kaya. Ampun aku ngono enggak apa-apa ikhlas ya. Bali malaikat e. Mrek mangun jaya ndi mangun. Kula. Lha mung tekok ya. Ampun wange sae aku ngono. Lah sae ini piye? Pikir nggae dhuwit.
Yes, yes, yes. Mambu wangi. Mambu wangi. Mambu jeruk. Mambu terasi. Kamar mandi, kamar tamu, enggak kamar tidur, Pak. Kok kamar tidur bojon. Lalu ora kayak bingung deret-deret. Kulo. Wong kulo nganti linting-linting. Lape. 15. Sop lewe telu. Saemu. Enggak bisa. Lewe telu. Pengarung. Nambah rawe raya anak nggih tenan kurang-kurang yang ini malah gemang. 10. Ya wis. Salahke. Yo. Serong blobat. Selawe gelem ana. Mereka kamus. Tiba pecah. Dung. Selawe 20. Bayar. Rong patung berarti 30.000. 35. Ya 30 tunggu nang. 30 deh. Deh. Lur. Ya. 30. Ala dedet ngopi aku taro kok ngono ya. Tolong Mas, 30. Oh ya wis. Wis 30. Dadah. Mas jenenge cemplon ya. Bojomu kandhanan aku jenenge cemplon ya. Cemplon Nanggala Yuda ya. Hah? Larang piye? Larang tuku larang kowe iki. Lampu 20.000 kowe iki. Iki lur. 30 lho. 30, 30. 30. Arma. Yang anu. 30 ini bojomu tak bae. 30. Ya wis ngene ngene ngene. 25 selawe bayar. Enggak apa-apa lur. Selawe. Loro. Ya, loro kabeh. Nah, kembali 25. Dihapusi lading nih untuk blanderaan liyane apa dhewe wae to niku. Ya. Nang tiang kula rezeki ana sing ngatur Gusti Allah, ora usah emosi. Tenang wae aku. Wong kula ilang sak kartone tenang wae. Ya. Tas 5.000. Rezeki ana sing ngatur Gusti Allah, Pak. Kula percaya. 5.000. Mana ibu? Mana ibu nih? Ya di tasban mandi pak deh. Wih. Wah selama di tasban dah? Oh, ayo dan tenang nih. Waduh bay. Asem. Cuma saja untuk blonder. Anak. Yes, yes, yes. Dua kali. Eh, dua kali. Yes. Dua kali pindo. Nasib, nasib. Remo, remo. Tasban mangnya bu, ya? Yo, tahan kuku ada. Mangga mana? Mangga mana? Tolong mas, mangga mana buri? Lu, mah. Eh, tak kali pindu, cah cah. Di situ, ya? Ya. 6.3 triliun. Satu, ya. Oh, gue sengaja 5 uta. Ya. Ya, makasih. Sama-sama ya. Enggak apa-apa, biasa. Pada mana? Selawe. Udah ngerti toh? Ya udah, rong mulai loro. Langsung. Rong mulai loro. Rong mulai loro mana? 20 batan ini. Beri. Rong bulo. Terlalu lebat ada. Terlalu lebat mana? Ya? Di atas terlalu lebat. Terlalu lebat? Di atasnya. Di atasnya nggak ada tuh. Apa mas? Apa itu? Kartis, Pak. Oh kartis. Resmi. Piro mas? Ya, ya, tadi, Pak. Hah? Rong ewu ya isin. Bakul kondang rong ewu sini-sini. Sewu. Oh, 5.000 ya? Bakul kondang 2.000 pada cah tipis. Eh, tekate mangun jaya kan tombok. Andel-andel kan mangun jaya pokoknya. Orang gagas. Aku ini pinter kayak edit bojoku juga aku rakyat. Eh, kayak gue bojoku. Pada mana? Bira mau? Bira mau? Tolong, eh? Tolong pulau? Tolong pulau? Selawe? Ya. Oh, gemang toh. Tak gual. Wan. Hah? Wan. Gua tak gorayane. Nek ngantene sing tiba aku mesake no. Aku malah padha ora gawe dosa no nek sing tiba. Padha meneh 30. Selawe. Ora tak tuku to, Mas. Wis tuku kae ya. Ya tuku kae ya. Ning lampu ring tak tuku lho kowe. Ya wae tuku loro. Tak gor loro. Oh, kowe kancane iki Darno ta?
Pancen Batarno. Pancen sekolah.